Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Endarati, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Nah, tadi yo, ning konten kali ini aku bakalan ngejak Mas Dimas, sayangku satu-satunya, belahan jiwaku, terkini. Amin. Yo, iki aku ngomong ini, apa ya bu, mesengut-mesengut ngomong ini, apa lah, kita kok enek. Pas bener bu, nah, aku waktu no, kok ngendung-ngendung-ngendung tenanan, nah, aku setuwe, kan, ngamini-ngamini ini sebuah nek wong tua ya sebuah doa dari orang tua. Aja dileng-ileng pas tukaran ngono lho Bu. Aja sampe. Muga-muga ya aku karo Mas Dimas ki langgeng terus. Kira apa wae? Aku ape nganu ngejak Mas Dimas ndelok sapi ning gone maksum pemirsa yo. Dadi yo alhamdulillah iki keluargane Barungan yo, keluarga Barungan kuwi entuk yo enek rezeki lah Mas yo, cara mono ki enek rezeki terus pengen duwe niatan korban pemirsa. Amin. Ya. Amin. Dadi muga-muga yo makin dilancarkan karo Gusti Allah. Iki yo iso ngene mergane yo saka kalian semua pemirsa, penonton kabeh lah yo tanpa terkecuali. Tanpa terkecuali. Delok ning ndi sapine? Ning kene maksum. Ora usah suwe-suwe kene langsung wae. Rono. Airene ya. Iki dadi cedhak pemirsa yo mae karo nggonku. Dadi mlaku wae. Mak sapa? Maksum. Mano Mas nggone maksum. Nggih. Iki dadi ning kene lagi suwepi. Aku gak bocak piye? Rakung sare. Maksum tidur. Kalau kita tengok YouTube mulai ini bereng ah, mas aja ngono mas. Iya enggak apa-apa. Jamal video. Jamal video jamal. Iya. Yo sapi yang pemilih asli. Yang pemilih asli tidak ngambil babi ya. Tidak direct dia pun di sini. Yo. Yo wes ngono yo mak yo ngomong. Piye mak? Sampai ini jideng. Sing putih masuk. Sing putih. Ini sing lemune ke aku bro. Jadi ini antara wangi karo sapi ini. Jadi kudunya kodoh. Mas, ada lemune. Ini sope. Ini jalo dibolongi. Ini sapi Jawa. Jawa, budi. Buka enak. Lana. Enggak ada londo ini sih mas. Hah? Ada londo ini sih. Enggak, enggak. Gak masalah ngene. Beda. Beda. Dadi kene maksum ki oyokan rono ngalor hidul ngalor iki para blante-blante berkumpul iki ning jowo. Iki merebutkan kae lho. Tempat perkumpulan antara kamu bakul iki mangke. Dadi bayi. Kok aku pirir badan yo kan yo sing kuat masuk gak penak ngono lho. Nek gak indah rene dhewe ngono. Soale iki putih kok serondeng, Bro. Serundeng kan enak putih, serundeng rupanya ireng. Nggih, Pak. Apa lo, Deng? Lah kuwi wis cinta penderu-nderu ireng lah. Yo yo Mas Dimas. Lah putih koyo iki. Kaya iki. Kaya krim coklat, nek coklat yo koyo kae. Iku Mas Dimas ae. Jambingan. Mas coklat aku sing putih. Jadi iki sing aku tak tempat nang sing aku tak soteng. Sing anu diri. Sapa iki yo. Lah aku kan jare potongan ngono lho yo ndae-ndae ngene. Eh nek untuk bolong-bolongan kok 100 basis kan blante. Oh nggih. Nek blante niku yo gak masalah. Lain ngono-ngono nek ngono lho, Dok. Ya. Ya ngono lho. Wis to. Baik. Baik tuh kok DKI. Ya. Baik. DKI terus, Le. Harus komisi loh. Baik. Basis gagal untuk mendapatkan harga persetujuan. Jadi tidak jadi komisi. Untuk komisi. Jadi enggak dapat komisi. Mungkin minta piyambak, Mbah, mungkin teng kelotok mawon, Mbah. Sip,
Nek klotok kan malah putune lanang nek wedok. Nek klotok kan malah lebih dari 100.000. Nggih, Dil. Saliman se. Aku mergano ki kan aku yo tau duwe guru ngaji yo mak yo jenenge antara pembeli dan penjual ki kudu sak nilai ro 2 klub lah ya klub lah sak dipaksa jangan dipaksa iki endak-endak ya to le wong berkah maksudnya ngono le dadi ki ben berkah loro karo loro karo kok saya kira yo to endak nggih aku yo ning pokoke wis berkah kabeh dadi berkah barokah wis iki kula nyuwun tulung iki diopekke nganti sak hari H ngoten sak penjagalan sampai hari H ikhlas geleng nggih dititipi ngantos sak hari H banget tutup Senin apa Selasa ngoten kula tak mendhet artone mungkin terus kula serahke teng jenengan kurang pirang dina lagi iki 3-2 minggunan 2 minggu kula sithik lho Mas niki kan ayam nek didelok wong pun ngene tiyang nggih iki soal iki ngene Pak aku kan alhamdulillah ya Allah tak jak rene mak yo mergake iki kok wong bakul terus-menerus sampean gak iso ngono kok sing tesi ndek ngene Cirana sapa sapine? Sapine dijenengano nek kan srondeng. Kenteng. Ora rendeng. Rendeng pakanane. Oh iya. Rendeng pakanane. Iki jenenge dijenengano sapa ya? Apa tak jenengno ya? Mergane iki sama iki kowe gak dijeneng sapa Maksum. Iki tak jenengno sapa ya? Ya bener dek mau apa? Rendeng. Anu. Astrid. Astrid. Entoi lho. Jumpa lagi. Wes
ngono ae yo keseruane. Dadi wis ngono kuwi mau pokoke niki. Lek semantar pun lek sing nggih. Wis penting wis deal. Wis mayo. Mai serat dekat masuk, serat dekat. Enggak apa-apa. Sampai sing duwe kok. Pokoke Senin apa Selasa nggih lek sing nggih. Alhamdulillah. Tapi jenengan bener-bener sampun ikhlas nggih lek sing nggih. Sampun ten nggih. Dadi ki kok nek enek utusan bose gawani, Bang. Alhamdulillah wis pokoke deal rugos ngono 20.500. Alhamdulillah. Dek, bar kita sapine, Dek. Mas foto, Dek. Foto. Iya. Monggo, Bu. Bang, nggih. Monggo. Intan ya, Dek. Sini Padang kure Mas. Iya, Padang. Ayo, satu, dua, tiga. Nah, wes ya mungkin ngono wae keseruan konten kali ini. Matur suwun ku kalian sih support dengan cara like, komen, dan juga subscribe. Coba di share sama kakek bin wali yang apa sih buat tonton. Dan yang paling penting dinyalakan notifikasi bin channel edar hati upload konten terbaru, kalian tidak akan ketinggalan. Wes ngono wae yo, dinantikan konten-konten selanjutnya. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.